Sagem berkatang bapak ibu satu pantas kinoromantan. Sinareng nderekaken gadhaning upacara foto-foto kulawarga. Ugi keparengan nderekaken dhateng sowanipun saking para kadang-kadang sinama Krida Darma. Para kadang-kadang juru ladi kepareng marak sowan hangaturaken tandha kurmat ingkang sepisanan. Pramila monggo nuwun kunjuk para parampara ingkang parang piniji maraditesaken dhateng para kadang panyengkuyung utaminipun para kadang juru ladi daya-daya kasuwun samyala marap sowan emangke kula dherekaken kanca-kanca kembang mawar ngaturaken panglipur minangka regengging swasana ugi nderekaken dhateng kulawarga putra pinanganten sekalian kapendhet gambaripun minangka dokumen kagem gotrah kulawarga mbok bilih mekaten. Pinurwakan sinareng Mbak Amprih Lumpitasari sowan, monggo Mbak Amprih. Pepanggihan Mbak Apri. Dalem pepanggihan Kang Mas. Ngaten inggih. Inggih menika pepanggihan wonten Laladan Saban. Ya. Derek kalurahan pundi nika? Menika nderek Butuh. Butuh Sawangan. Ngaten Butuh Sawangan. Ngaten yo gek iki sowan mriki. Tenane. Nggih, dhewe sowan mriki gek iki to. Oh ngoten to. Nggih, dusun mriki. Nggih. Piye? Saati ya. Dhewe iki saati kok ya moga saragame ya padha. Iya, Mas. Tapi kalau mongso atur-atur sing arep mbok ucapke kalau mongso sok padha. Kita sehati, Mas. Hah? Iya kok. Ngaten. Nggih. Iya sekata. Iya cari Pak Wit seiya sekata ya to. Iya seiya ya seura. Nggih ngaturaken sugeng rawuh dhateng sedaya para tamu undangan. Mekaten. Manika langkung-langkung keluarga besan ingkang mijil saking Duren ugi ngaturaken sugeng rawuh sugeng lengganti mardika sinambi ngrantu tumapak ing adicara salajengipun. Ngaten inggih Mbak Amri. Menika pun sengguyung saking para kadang-kadang kinasih. Kepareng nyawiji nderek maraditesaken menika saking Sanggarias Omah Rias Titin. Saking Omah Rias Titin. Iya, iki nek jarine iki miderek saka nawala sing tak tampa ki daleme ana traju Kranggan Temanggung leres, Mbak. Oh alah nggih. Oh ya tanggane sampean to. Lah iya tanggoku jebul lho iki. Tanggane Dik Maya. Ya aku iki krungu apa logone sing tak mirengke wau. Ki riase saka ngendi to, Mas? Kok jare Omah Rias? Lah aku yo kelingan Omah Rias kaya Temanggung e. Temanggung. Lah iya. Nggih. Temanggung niku warna-warna, ana Omah Rias ya ana omah kebun. Oh, ngoten niku. Inggih. Nek ana omah lawa pura? Eneng. Nggih. Pak angger terminal rada ana turunan sithik niku ngisor jembatan. Lah, nggen mriku niku. Ngen kula nak kulon ngablak nika beda malih. Napa? Omah genjik. Sing Mas Rian cok liwat ke lho. Nderek bingah atur panjurung donga rumiyin Mbak Apri kagem putra pinanganten. Mboten kata lumpen nderek mangayu bagya katur punang pinanganten kekalih. Iya. Mugi-mugi dados keluarga ingkang tansah manggih ayem lan tentrem. Iya. Bagya lan mulya. Amin. Donya delahan akhirat. Barokallah amin. Ngaten. Sinareng panjenengan atur dedonga menika nyawiji kalian sedaya para kadang tamu nggihipun rawuh menika tantian ugi kasuwun panjurung donganipun mugi dadosna donga ingkang kebak ing berkah lan barokah. Ngoten Mas. Lah iya barokallah. Katuran amin. ingkang jumbo kalian swasana. Ngaten. Suka parisuka. Yaturi tembangan ingkang alus-alus rumiyin. Ngaten inggih. Slendro larasipun Mas. Sinareng nderekaken swanipun para kadang-kadang juru ladi ingkang kepareng ngaturaken tandha pangkurmatan sugata ingkang sepisanan Mbak Apri. Ngoten senek Iya. lan ugi unjukan. Nggih, monggo kalajengaken lelipur katur sago para kadang tamu minulya. Jaramane Sulestiang warni wara kepyaring jagat raya ayu
Sari soteng ya bang Nendra Jopo lan jero beda kalau ngalit mongso jambu kok pedot apik mengon gendere wes Lah iki penggendar iki nek ora penggendar saka sekayu ki ya ora oh enak. nek ra penggendar handal swalo ora iso iki Lah iya. Leh nintinge jan luwih saka cetha ta ya. wong niki ki bawa kok njur tintingane Lah iya. tembangan Not nolila, not nolinut. lagune pripun Mas lagune Lah ya wis kaya ngono kuwi. kok pedot taline tresno Mbak Kakung sugeng midhangetke nggih Mbak Kakung nggih sinambi unjukan manuki ses aku bingung campur royong mega mendang terus gawe tayang aku mong kaya wong lilo arep tak pupus ning rasaku yen
Shape. Sing berkesmas titan mrene marang aku gedhe katres sing kondang setunggal tembang katur Kang Mas. Semoga Laras Lindro Songo sinarang kadang-kadang kembang mawar campur sari nyengguyung kunjuk baraya gung Bapa Sudiono Gotrah keluarga pramila monggo katur sagung para kadang tamu sutresna lumantar raswanipun para kadang-kadang jurladi arsa ngaturaken tanda pakurmatan ingkang sepisanan wilujeng pun rahapi kanthi mardikani penggalih sedaya mawon monggo sinareng midhangetaken lelangan saking kula sakanca Babil setunggal tembang malih katur minangka tanda pakurmatan kunjuk sagung para kadang tamu tumuli mangke kalajengaken lumadiring tata upacara paregyan ing ri kalenggahan menika. Jumbahaken kalian dawuhipun Bapak Sudiono kembang mawar sowan sesarengan kalian kadang-kadang Omah Rias Titin Wedding Organizer ugi Bolo Dewi Multimedia, Bolo Dewi fotografer, datang ketalumpen katang kinasih Puspita Audio. Sedaya manunggaling cipta sedya ingkang karsanipun paring nyengguyung, paring panyengguyung kunjuk Bapak Sudiono. Genduk Maya sowan ayo nak sak lagu rek mbajutke acara. Sinabi ndherekaken foto-foto puter temanten saged salebeting kula ngaturaken panglipur puter temanten saged nyambi kalian foto-foto. Ayo nak. Suwan malih sinareng kanca-kanca kembang mawar sinengguyung saking Bolo Dewi ugi Puspita Audio matur nuwun sedayanipun dhewe nyanyi kanca-kanca fotografer ya ben padha nyambut gawe ya to. Leres Pak. Iki paringi napa nggih Pak? Ayo kepenake paringi apa? Iki nembe wis diaturke langgam sing klasik. Iki dicoba sing gayeng. Sing gayeng kita duet aja ya Pak. Ya kira-kira apa? Apa? Ayo. Napa Pak? Lagune napa Pak De? Lagune napa sing penting dandut nggih. Oh nggih diparingi sing duet enak. Ayo doa kanggo manten sakloron. Napa niku? Ayo iki dongane kanggo Mas iki teman-teman iki Mas apa iki? Mas Vicky Setiawan. Uga genduk Siska Sri Wulan diparingi duet lagunya ada Katresnan Sejati. Dadi ben katresnane bisa langgeng sak lawase ben rekahan saking purbane Gusti Kang Maha Welas Lanase. Amin amin ya rabbal. Iku ya ora kata lumpen seneng kuyung saka Cak Widodo. Dewi sowan lumantar panjenenganipun. Cak Wi. Heeh. Cak Wit. Cak Wi Ki Gareng. Nah. Cak Wit Su Gareng. Ucapan selamat berbahagia buat kedua mempelai Mas Vicky dan juga Mbak Jiska. Semoga tetap sama Pak, sakinah, mawaddah dan juga warahmah. Barakallah amin amin ya rabbal alamin. Rata maju nak. Tresnoti sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara
Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujana tineng endi doh wong ayu kang tak anti-anti. Ada Puspita audio profesional sinaran Mbah Pur sukses selalu uga bolo dhewe yang hadir pada kesempatan pagi hari ini. Oh asik-asik. Asik-asik. Kembang mawar campur sarinya Indonesia. Bala Dewi Multimedia. Sekasih. Janji tersemati sekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang ngandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki bebujana tineng endi doh wong ayu kang tak anti-anti. Salalala, salalala.
Mbah nuwun menika gungan tembang irama ingkang gumyak gayeng kagem Pakde wonten wingking. Lho Pakde sinten mriku melu goyang ngeten. Nggih Pakde nikmat tenan iki Pakde. Alhamdulillah. Nyuwun pangapunten keranten mancing nggih sampun sawetawis radi siang kepareng lajengaken lumadining tata upacara salajengipun angan sik gadening upacara nurinjih ambalan Pambagiorejo Yono Basuki saking keluarga agung Bapak Sudiono. Hestunipun Bapak Sudiono kepareng badhe mbabar gadening sedya kanthi nyalirani priyangga namung karana agungipun kanugrahan ingkang sampun kepareng tinampi bebasan rikilanggan menika Bapak Sudiono kajugurukan Wukir Sari kablabaking seganten madu pramila awetawis pangandikan ingkang sampun kepareng rinancang rinantam rinumpaka hamung kandhek wonten telenging parastya dhateng waget kawiyosing lisan pramila daya-daya kepareng hampinta sraya dumateng pepundhen kinasih priya agung ingkang pinantu pakurmatan panjenenganipun Bapak Sudaryono minangka duta wacana saking Darya Agung Bapak Sudiono. Katur Bapak Sudaryono sumangga nuwun wanci sawetahipun kasumanggaaken nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillazi aqad nikah wa haramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Panjenenganipun para bini sesepuh ingkang santu sampun bontos pangolahing raos mumpuni uling pambudi pantes kalamenta den pinundi pundi. Panjenenganipun para pamban pangembat pangayom miwah manggala satriya tamtamaning negari langkung-langkung dumateng tetuwa tetwangganing disambutuh. Panjenenganipun Bapak Suharyanto dalah jenjang keratipun ingkang satuhu berbudi bawa leksana. Panjenenganipun para pinter, para kiai, para alim ulama ingkang rina pantara rati tansah hamirit miwah anggilut werdining pustaka suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Sangya para tamu kakung Sumawana Putri ingkang pantes nampi agunging pagurmatan. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu miwah ngaturaken sewu-sewu agunging pangsama. Mugi pinarengna kula boboting tiyang jugul cubluk ambalelu. Kotong ing seserpan mewah asor ing samukawis. Kumawani lumarap ngabiyantara ngadeg jejer satemah hambirat kamardikan jengandika ingkang nembe sekeca dalah eca nglaras ginem Guntarasa. Inggih karana kula mradapa saking keparingipun Bapak Sudiono kaliyan garwa kinen mratitesaken udaring gonta babaring sedya wonten ing rikalenggan punika. Prajena tinarbukaning adicara
Nun sumangga panjenengan sedaya pinurakan kula dherekaken munjuk muja sugi syukur dhateng Gusti Gung anggih sumber gung sumbering sumber ingkang anyumberi sedayaning gesang ingkang sampun kepareng paring kawelasan kamirahan tumrap gesangipun kula dalasan panjenengan sedaya. Sholawat salam mugi langgeng kumandang jumuring titah jalma pinangka tepo tulodo pandom suluh sayekti anenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu pangayomanipun benjang ing alam kalenggengan rikalanipun titah tumuju sowan mring Gusti ingkang anitah saha sinembah sagung adingkah ingkang sinubuing pakurmatan wondene sedaya dharma ingkang sepisan anenggih hangambali panjenenganipun Bapa Sudiono sekalian garwa lumantar kula ngaturaken sugeng rawuh sinartan pambagya panakrami ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates awit saking rawuh jengandika sami wondene sedaya dharma ingkang kalih lumantar kula ambok bilih panjenenganipun Bapa Sudiono sekalian garwa anggenipun nampi rawuh jengandika sami ngantos singlar saking Trisila Darmaning amung tamu mbok bilih anggenipun nyawisaken papan pilenggahan atur pasugatan kirang nuju prana dhateng panjenengan sedaya lumantar kula sepisan malih tansah nyadong lumunture sih agunging samudra pangatsami para tamu ingkang bagya mulya sinengkalan sabda pangusaing kodrat dumawah ing ari Senen Legi Katiti Surya 19 Condro Januari warsa 2026 panjenenganipun Bapa Sudiono sekalian garwa ngudaneni kekudanganipun para pujangga ingkang dahat sinandi ing angkasa jinempana ing maruta saperangan tepi darmaning sepuh hangrakit sekar cemplok cepaka mulya amiwaha putra panjalipun ingkang asesilih Vicky Setia Pratama ingkang sampun jinatukrama kaliyan Mas Ayu Susi Siska Sri Wulan putra putrinipun Bapa Suranto saha Ibu Riyanti ingkang mijesaken padukan Duren Jati Sawangan ingkang sampun kalampah daup kala wau tabuh 6 wanci Nuswantara imbang pracihma kanthi lulus raharja mawantu-wantu panjenenganipun Bapa Sudiono sekalian garwa mugi jengandika sami paring puja hastawa puji hastuti dumateng pinganten sarimbit anggenya badhe mbabar layar wonten samudraning bebaran agung mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah linambaran warahmah sang wadilingkah ingkang kinurmatan pahargyan ingkang cilimen menika datan lepas datan lempat inggih karana sih pambyantunipun sedaya para kadang amung mitra pitepangan wondene agengipun keluarga ageng ing dusun Babadan Sosaban
emanipun Bapa Sudyana boten saged ngunduraken kanthi lair. Sagedipun namung DDP dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi sedaya darmastutinipun para-para ingkang kasebat pikantuk lelintu ingkang sakalangkung ageng. Sang Dwadilengkah ingkang kinurmatan, wonten keparingipun saking Bapa Sudyana Kluwan Garwa jengandika sami kepareng lelenggan kanthi mardu mardawaning penggalih ngantos paripurnaning pahargyan ing sakmangke. Kula ingkang tinanggenah minangka raga sinambeting aktor, kula nglenggana budidayane manungsa kirang sampurna, temtu kathah kalepatan ingkang tumuju dhateng jengandika sami. Pramila kula tansah nyadong lumunturih sih agunging samudra pangasami. Pinangka pepet puput pepuntaning aktor, uksikum wa nafsi bitakullah sumastalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kunduraken dhateng kadang kula pamyawara. Nuwun. Ayom-ayom tentrem jemjem telenging parastya Barayagung Bapa Sudyana lir siniram tirta zam-zam wayu swindu karana pangrumpakaning gantining Pambagirarja Yuwana rinunse kanthi tembung memanis memanuhara kebaing sagu Arawa. Berkah lan barokah samudayanipun barokallah amin amin ya rabbal alamin. Sagung perkadang riki langgar mangke sadèrèngipun kababar gantining upacara long tinampi menika wonten beksan Bambangan Cakil sinareng kadang kula kinasih Mas Rahmadi ugi kadang kinasih ingkang kepareng paraga minangka satriyaning Pandhawa Raden Harjuna. Pramila monggo katur kadang kula Mas Rahmadi emangke daya-daya kasuwun sowan setunggal sugata beksan kaaturaken tumuli kamangke kalajengaken gantining upacara pasrah tampi. Babila mekaten mugi dadosaken kawigatosanipun nuwun kawula nuwun. Kawis tinggal satata kadang-kadang saking kadang pambeksa pramila katur kadang-kadang saking pengrapit kembang mawar campursari tumuli kasuwun nderekaken dhateng sawanipun para kadang-kadang juru panyengkuyung Mas Rahmadin wah kadang kinasih.